Jupiter KW rego piro iki, Lur? 3.000 susuk, Mas. Susuk ya. Jupiter KW. Merke apa iku? Happy. Wajike urip yo. Jupiter KW, Lur. Oh. Siluman. Weh, Sebelum ini tahun 99, Mas. Impresa yo. Impresa 99 pajak urip, Mas. Restorasinan ulang tapi motornya ngene, Mas. Regane? 6,5 mes susuk sak kilomu, Mas. Oke, siap. Iya. Nek payu swidak didol jare. Iya. Iya. Weh. 2013 iki. Asli kuning yo. Asli kuning, Masya Allah. Motor ngene kok swidak juta. Weleh. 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 Wah, Yamaha 15 2014 nang sepet, Bos. orisinil yo. Original Plate anyar. baru. Piro? 10 juta nego. Nego bensine. Bensin dijoli wedhus yo iso. Penting delok barangnya, Mas. Oke, motor dijel wedhus oleh. Plate anyar iki yo. Anyar. Oke. Wah, Ninja Eti 2 silinder, Bosku. tahun Tahun 2015 belum tembus. 2014 akhir berarti ya. 14. Harga. Harga 22.500. Oke, kondisi. Kondisi full mobil. Oke, siap. Mas susuk 500 saya. Wah, Susuk 500. Ya, 24. loh, Sal. Nekno lho. Tahun piro? Tahun 9 Mas glowing. Glowing rego piro? 2,5 mek susuk moto karo tumbar ae iki. Mek susuk moto karo tumbar ya. Montore cek. Plat Doro ya, pajeke off piro? Wis pantes gone pasar. Oke. Wah, iki guys, pajeke anyar gris orisinil. Kilometere urung akeh. Ono 16 juta pas diangkut suwen. Wo, lah kok ono moweninge ngene spesi tahun piro? 2011. Regane piro regane? 6,5. Oh iya, oke, siap. Bisu tapi ya, Mas. Oh. Oh, gue bu guru lah ya, api ngene. Iya. Tahun piro, Mas? Kok gue tangan muni? 5 juta. Lho, 5 juta nego. Tapi RTKW, Mas. RTKW. TRS yo. TRS 91. Suzuki, Mas. Oh iya. KW. Oh iya. Tapi Wah. Om bodol piro iki le? 4 juta susuk. Susuk piro? Susuk ati. Susuk aki. Tahun piro iki? 2011 4 euro. 2011 Doro mati pajak ya. Pajak. Wah.